Ubur-ubur ikan lele, akehno syukur ndang tobat to Le. Mas Damar, ngelu aku Mas Damar. Ngelu ngopo, Le? Ono wae cobaan urip iki, Mas. Duitku ki ilang, Mas. Cobaan iki ono wae. Urung rampung masalah siji, saiki wis teko meneh masalah liyane. Pusing aku, Mas. Walah ngono to, Le. Iki, aku ana banyu surga sing marake mumetmu ilang. Apa kuwi? Banyu surga? Wis 2020 lho. Isih holo kelakuane. 2020 iki ya dikuwati imane, udu imrone sing malah dikuwati. Wis saiki ning gone Pak Dhewe yo. Deh, apa meneh Iki lho, Dik. 2020 iki sedo mendem bae. ubur-ubur ikan lele, akehno syukur ndang tobat to Le. Ayo tobat lereno anggonu sambat. Sepiro abote anggonmu nyangga babakan urip donya ngerti yo. Ayat Gusti Allah inna ma'al usri yusra. Saben-saben kesulitan, saben-saben rekoso, kuwi bare enek dalan saka Gusti Allah, enek kemudahan, enek solusi. Lah iku maksudku, solusi disolu nganggo sambel terasi. Lah aku iki kerja apa, Dik? Bribik-bribik golek mara tuh.